Terus males ngudi tuwuh lara wirang rasaku iki. Nggih, monggo mawon. Ngatos-atos. Dongake aku iso males lara wirang ya, Kok. Nggih, kula dongake muga-muga lepas parane jembara kubure. Wah, edan bilung omongane malah medeni. Sampeyan yo ngeyel kok monggo mawon. Nek mboten pitados mang ngrasake riyin, mengki mang taren kalih kula mlih. Yo, deloke kaya ngapa? Jero cetheken katidaning wong Turawati kok. Nggih. Munggul apa dosane ngungkuli mring sasama aja tindak kualat lah iya bener kandhamu lali sumber ketiwasan Naglah kaya ndo mentang kaya kendhewa bringose tumpangke kuping kiwa tengen mandeng tampa kedhep soy Senopati Ndorowati Satringgar Boruji Raden Setyaki Raden Setyaki yo Wresni Wira Tambak Yuda Yuyudana Bima Kunthing kuwi jenenge tanggamu apa jenengmu kabeh jenengku kabeh Edian Prabu Jaya Martopo eneng waran Baliyo